babe iki kok. Ayo ta wong dalan kok. Kayane gak ditokke amplope iku gak jungkul. Nah, jadi mengko kok kumpul karo siaji padane. Nggih. Tujune gawa wong tuwa nek wong tuwa ki apa. Iya. Muto aja sambat karya. Kowe tak kumpuli jamu sekali mosok mesti rampung nyawan kacarita muto kekali dipun kumpuli jamu sekali mosok derang wujude buta dadi bicara bayi bicara Bromo. Aku matur nuwun marang kowe si Gandrung kowe iso ngruwat trima aku. Mangerti aku nopo. Asisane Hyang Bathara Guru dianggep luput ana kayangan kula banjur disabda dadi buta loro. Diwenehi pangaryan rumeksa kembang Purbanegara. Sadaring kaki guru sapa wae kang iso metik Sekar Purbanegara kudu bisa maca lan ngerti isen-isen jamus kang maksud arane kowe wis bisa mlebu marang Sukertaku aku matur nuwun ora sing Gandrung yo mung kowe sing kuat metik kembang Purbanegara nanging tak kandhani pacobane akeh yen pancen kuat pacobane kuwi bakal singgoda boyo kembang Purbanegara nanging ora kuat kowe bakal kumeke ngaris minangka kurban muktine para kadang Pandhawa semono pawuh ulun minta pamit unggane kadang ingkang nampi wasusane Hyang Bathara Bujang Tempat kacipta dados buta kinen rumeksa kembang Purbanegara. Sapunika sampun kundur makayangan. Piringipun kula anggenipun badhe metik Sekar Purbanegara kedah mawi sarana maos jamus kalimasa wah
pakaian siji. Wah, saya bulan ditutur. Mana kuwi ora ayo. Lah apa kulo macam. Ini ape-ape mangan wae bakal mudal. Amane iki politik. Kayane udah jajan kok piye yo. Mimi ayam. Coba tambah. Kawan jamu sekali posodo munggah warga Silawu. Piye.
Jumara sang surya wetan kena jagat yuda dadosaken pejut Rama Prabu Sri Kresna pangrawuh wonten Trajutrisna. Kepareng kula ngaturaken sungkeming pangabekti kunjuk saking upada mawantu kaluluhun Kanjeng Rama Sri Bathara Kresna. Iya ijo. Tak tampa ya gatus ijo mantara ngabekti marang wong tuwa puja pangestuning Kresna tampanana ijo di sanget anggen kula pundi mugi dados saged simpat miwah karahayaning negari Surateleng. Angger Prabu widodo pangrawuh wonten Surateleng. Ih, pangestu kula ndang Nagaraja nen ing Sambikala. Kepareng kula nyasaken sembah pangabekti Kyai Cedipati tak tampa puja pangestunipun kakang sira tampan iki. Sang anggen kula gerawalan pamundi kula daya-daya kula badhe iwun dawuh njaluk gunung Kanjeng Rama Kresna rawuh wonten ing Trajutrisna badhe wonten dawuh menapa lan badhe pidana ingkang putra bilih kanggep lepat mungguh Kanjeng Rama awis sawetawis dangu ingkang putra boten sowan wonten negari Ndrawati Rama Prabu punden kula ijo ngerti ya ijo mula ingsun rawuh ana ing Trajutrisna iku pangrasaku arep piye wae anak karo sedulur kono abot anak kesanipun Kanjeng Rama tak crai para kadang Pandhawa kok semua gugu marang pangandikaku ora kersa ndhahar marang pangandikaku. Gunane apa aku negara Ngamarta? Luwih becik. Aku bantu marang anakku nek kanugrahan marang anakku ijo. Awit yang jeneng anak iku najan diguwang nang endi wae tetep anak. Ijo tetep anake Kresna. Waduh, matur sembah sewu. Kersanipun Kanjeng Rama badhe maring kanugrahan dhateng kula wujudipun menapa? Ijo. Prikalenggan iki. Dewa nurunake Nugraha wujud kembang Purbanegara. Sapa ingkang kagungan kembang Purbanegara? Apa kang sedya jinangka bisa kasumbadan? Apa penggaywe bisa kasumbadan lan tansah diparing pringgang Widiwasa. Satemah negara Surateleng bisa kuncara tanpa beda marang negara Ngastina Stijo. Stijo manguwun-uwun punya magulingan Rama bela anak kang tumengkeng pati manjing jroning alaga ngiringna sang Pancatnyana paring gunung Mandatnyana matur suwun sembah nuwun Kanjeng Rama paduka kersa paring grodhaken ajungger sewu bejo minangka wayah kula Stijo lajeng wonten pundi papanipun Sekar Purbanegara. Papanipun Sekar Purbanegara wonten Gunung Siwawu nanging boten kedah titah saged pinggah wonten Garga Siwawu. Lajeng saranipun kados pundi? Yen sira bakal mangerteni sarana bisa pikantuk kembang Purbanegara. Pas padaknapun Rama Stijo.
wujudipun lemur putih. Yo, aku dadi lemur putih. Rasane kowe Kanjeng Rama, ewan negara jalan kuwi adoh cerak ana, cerak dawa. Tak munggah ning harga saluhi. Atus-atus Kanjeng. Isine jamu sekali masa yo. Coba tak witane maca isine jamu sekali masa do. Tembang tak pethi tak borok, gowo bali ning negara Amarta. Aku jalan karo Ratu Gustiku negara Amarta. Kacarita si Gandru Sigro. Maos isine jamu sekali masa do. Gerakapan dupi buka. Isine jamu sekali mosodo, awet isinipun jamu sekali mosodo, panuntun panbajati. Kathah isen-isen ingkang kepilut dening isen-isen jamu sekali mosodo sang si Gandru. Dadi minangka sang ngagesang wonten Marcapada, sang urip oleh Marcapada sang wonten ngasani Undang Widiwasa. Menika kalebet wonten isen-isen jamu sekali mosodo. Panuntun panbajati kangge agama suci kali nasuk Satemah Kuru Resi Gandru. Kacarita lembu putih, lajeng putih ingkang sampun wonten inggih harga silawun. Lajeng putih nyaut Sekar Wijaya Sumuk, lemur putih kembang Purbanegara, Jaya Kepati Resi Gandru.
Barang buka isine jamu sekali maksud kok jebul panuntune murid. Panuntune Mbah Jati satemaku. Lali puru anggonku maca isine jamu sekali maca dadi kok irane yo kepiye. Aja mati aku. Wes nimbang aku ra iso boyong. Kembang koro becik aku mati lalu resi gandrung apa. Kowe malah maca surat. Ayo bisa itu kok. Enggak mengganggu kok. Kowe apa pengen metu lah tak usah nyuwun. Menika aku lho Mas, isine jamu sekali mosok jebul isinipun sae sanget. Panuntune murid panuntune Mbah Jati. Satemah kula wuran nggih kula mau jamu sekali mosok. Mboten kanyono-nyono. Jamu sekali Prasadha kembang purba negara ical kula Gedhe Pangembang. Oh ya wis. Ketemune jamu sekali Prasadha pasrahe marang kowe. Aku bakal golek kembang purba negara. Sini. Ono panggilan. Wes ngene ndi pulpene? Pulpene arep apa? Gara-gara to. Gara-gara jebul ulang. Iki ono gawean. Ono gawean. Gawean apa? Rene kowe ku jajananku kudu labu kawan jantung. Jamu sekali Prasadha ilang. Ketemu rorane tak pasrahke kowe. Anggere iso goleki jamu sekali Prasadha ida-ida dudu anak. Ana iki. Oh. Piye to? Aku iki wong ajeng ae Lurah Semarang. Dulu TV kamare dadi jan kuning. Iya, kulo iya. Sengkure aparane iya tak terus. Sengkure iki jojone delok. Rajong. Senuwun. Ya ora karo beto biasa saja lah. Persanipun kados pundi? Bapak Sengkuri Prasadha golek kembang. Oke.
Eyang Bisma iya. Eyang Bisma iya sembunyi. Kok ndredeg apa? Dereng macet. Jusku mau barene kono. Kowe ora percaya mai duwa karo mbahmu. Ora percaya karo mbahmu. Mbahmu yen saguh mesti entuk gawe. Matur sembah matur nuwun. Dikatur. Iki lho wujude kembang Purbalingga. Ndak kurung tak paring marang kowe mergo aku ndak diarani Mbah Cinci Mbah Sladan. Ndak diarani aku ora tresno karo kowe. Golek bunga. Mobil. Ciluk. Wong nandur iku mesti unduh. Wong nyilih kudu mulih apik. Ya kok. Mbok, Pak. Dengan wae nyaut, kudune dadi CR Sigandur kok dadi masalah. Sampeyan ku pendhita. Pendhita wis suci ora kena tundak goro. Pendhita kok nyolong ya kok. Ayo. Pendhita kok nyolong ora suci meneh nek kowe. Nah, dadi pun neng musuh kuna kawan Petro karo Mas Bagong. Wirangan to? Nggih. Mulane sampeyan pendhita didere sing kudu dihormati nek suci-suci tenan ya dihormati ya kok. Lari 1 2 3 lari. Kembang Purbalingga. Mulai kembang. Nggih. Tak jalui, tak weneni untuk aji kakakku. Nggih. Ya. Aku bergarap. Nggih, kok. Nggih kok. Ora. Bisa nyulat to, Tru? Bisa. Nah. Ojo sibrono. Kita nggih mangke yen kahanan kok ngene, luru-luru ya dirapot tenan. Dong, apa apal karo
Apa? Apa? Sepisan tuku kowe pindho para. Para mergo mbiyen kula. Kula kuwi lah. Ha iya. Angger tukune iki asli, porongé asli cetha ndara-ndara mriki. Oke. Nyuwun sewu. Porongé kula tiliki. Yo. Sing tatah pocong. Kurang halus. Cangkeme. Kukune blure. Kukune iki kukune. Kukune dara kenceng. Mergo dijagal saka gaji gajah. Sino. Apa? Gajah sino. Mulane kukune kudu kaya gadhe kipaku. Tapi kok kiyu-kiyu terus cedak udu 1 2 3 lari. Manis-manis jajaran girangan tansah ngayomi
pindah angkol Budi Candoro. Kowe kurang mung piye Bisma? Kurawa Caca wong luput, wong kleru kok dadi pitasaka yo iki. Kowe iki pendhita iso mikir ora? Pendhita iso mikir ora, Drun. Kose sito. Karangan bot-bote ngabot ditangisi karo putu. Yen ae sih bener, yen maes bener lah mapan, kena kok gani, kena kok tutupi. Ning Duryudana mapan nangis. Anane tansah dirasa srai drengki, jael petakel gawe cintrakan Pandhawa. Mapan aku ngombe banyu seger saka Kurawa mangan kulku negara Stina. Yen ngono mungsuh seto, Drun. Yen bisa jamu sekali musuh gampang anggun nggawekan nugrahan. Kowe bisa dadi ratu Kuntara mergo jamu sekali musuh iku kadegane luwih. Aja nek kok titah lumrah dewa wae kok ngkuwi msiku mlebu aduh. Kula badhe ratu. Jayeng bawon iya dijog kepareng dipun paringaken kula putra. Yo tapanono. Lesno sinayeng gelung. Ngaku pinter, ngaku pasus, mongso ngaku sedih. Sedih kok dadi kuwi. Dadi sija apa padake aku nanti kamu kok. Ayo, oyaan sedewa kakang. Sio-sio kalian para kadang amarta dikatutaken dosanipun Para Prabu. Kowe nek musuh Pandhawani wani-wani lawan apa? Ning kok disi-isi Jata Cakra. Senjata Cakra nggih, wong ngamuk mampir karo kanca pateni. Perkudara kula pateni jare kula pateni kabeh kula pateni kabeh. Bener to? Nggih. Ya,
sencapi nyekel senjata cakra. Mrene yo, peken senjata cakra. Sing goblok wis sencapi apa Kresna. Wong masakku mumpung wani kok ndok bantu. Wong sapa mak kula pateni kabeh. Lah tane senjata to kok ndi wong ndok nyopek. Iki jur kepiye kok nyopek. Weh lah, kamu sak sencapi aku caki banget. Sing niku sapa? Bondi sapa? Secara serti sing capin ku mantep sesuk Branda Widya ngrewangi Pandhawa. Nek nganti pokok Prabu ora gatot kok terus tegese capin dipecat dadi Sinopati. Timbang dipecat dadi Sinopati, Sinjata tak nekke wong Pandhawa. Dewan apa? Tak jaluk Soreya. Soreya. Senjata cakra tak jaluk senjata tak mundhut. Soreya. Soreya ki apa? Soreya ki ora oleh. Mati bareng tamu jadi iki bareng batu.
lan mawi sarana pambanguning Candhi Satawarga. Iki senjata cakra pusakane Koko Prabu Ndorowati kangge uang pendaftaran kula dhewe. Yai kula sowan. Yai Indraka Ndorowati suwan wonten ngarsanipun Yai Puntadewa. Badhe nyuwun ngapunten sedaya lepat kula. Ayo ngomong jaluk maaf. Jaluk maaf sapa? Sidekaran jaluk maaf. Apa gelem kok ngayomi Pandhawa? Inggih menika Koko Prabu Bathara Kresna. Inggih wonten menapa Koko Prabu? Kula ngaturaken sedaya lepat kula. Kula badhe nyawiji para kadang Pandhawa. Menapa mboten mangke ditunjukani ing putra Istijo. Ah, yai menika boten ya. Kok Prabu Bathara Kresna wis ngakoni luput. Iya. Pun kakang sing luput ya. Nganti secaki bilani para kadang Pandhawa. Ora bilani Pandhawa lha terjatah. Aku pe. Samplok jurang isu Jodoloko. Terus bae rasa metu manusia. Sing jero bae kok. Wis yo gini. Kinu jara nang kene. Koko Prabu kula tampi pangsuluk kekadahan kali para kadang Pandhawa menawi saged damel tentrem ing negara. Ih, nyuwun pamit. Yai Prabu Puntadewa. Parang karo Yai Gatotkaca kok dadi raweh gawe. Ora dipikir dhisik hasil iki apa ngono nek ora berhasil kowe ora sampe loro bang. Mungkin jujur. Dua ya. Sinane kok bose. Ijo Gatotkaca. Ora sak pasuwayan pancen mesti dimangsani iki. Ndokan mompokan bahan kanggo sarana mbangun Candhi Satawarga. Dadi lajeng kerjaan yen perlu kowe melu njaluk pangestune para pinsepuh kang Syawarga Candhi Satawarga. Supaya bisa katut-katut tenang kuwi. Kula nderek mangayoke wawon program Yai Gatotkaca njaluk apa? Padha-padha ayo.
Untung wae ketemu kowe aku bisa dipisah. Diajar karo Seta Kempis. Ayo, Kresna Hasem. Ngopeti sediaku. Cuwing-cuwing. Aku sabar. Panjenengan sampun tiyang sepuh kedah ingkang logar penggalih. Ora iso. Nek ora musuh Wisma musuh logar. Nek Wisma singgat ditatung. Tak ajari kowe iki. Aku pindah jadi ya. Sedaya menika sampun pisi kesane Bathara Biring ingkang nampi kalugrahan kok kadang Pandhawa. Sekar Purbanegara minangka sarana mbangun candhi Sapuarga. Masalah para pinsepuh. Menawi yang bisa tacah suyu ngayong to kadang Kurawa mboten badhe wonten puputanipun. Waduh, yo kudu kepiye katutur. Mrene takon yo Kanjeng yo. Aku tak bali ten kowe minangka paseksen Kresna. Aku bakal bali. Ora bakal bali ning negara Sedulur yang durung dadi perang Brata itu. Bagus. Kowe musuhku wis. Aku bali turu. Nek iso iki ora bakal tangi. Yen urutkan Brata itu wis ora mawon. Iki napa to? Aku mau pete Pak, mudel. Mudel apa pete sakit kok. Mongko musuhe kudu Pandhawa. Nek Pandhawa mboten babak. Ora iso nduk. Periksa aku periksani Kaca Paisan dudu Pandhawa. Pak, sinten? Paling dulu hati Haji Pamoling Senggora Rumah. Wonten Prabu Sinuwun ibaring Adi Senggara. Kenapa? Kula wonten jauh. Kowe ning jagat sing ditetanggalan. Bisa duwe pakaryan nopo? Nopo sih? Sedaya sampun kula pestaken dawuhipun Sinuwun Ndarawati iku semanten wonten kalebyan. Kula nyuwun pangapunten. Panjenengan kaya ngono lah, man. Nek dikongkon ora tau gatekake. Wis jeneng sing lali wis jan. Dhewe sing lali gak apa. Ya. Iki ngomong aku iki sarangan Kaca Paisan iki apa? Mantan sampun. Kabeh tinangga sari.
Ditawasi lho. Nggih.
Aku mati jaluk urip buang segoro dadi pangaring iwak.